Adikku ya tak ewangi rasa. Wong kowe iki nek mandeng ya ora medeni. Mandeng ki matamu malah gathuk dadi siji ireng-irenge. Rekoso wis to, wis rasa. Ya semen nek kakane arep mangku ora apa-apa, Gong. Wah, wis jan. Engko nek kowe nganti cilik lara gedhe tekaning pati, mesti kowe ora ikhlas. Ikhlas wae. Ora ikhlas ngopo? Ndi kakang ting mentalip ngono mbok modar ya men. Ayo wis. Ya wis. Ora ngewangi ra apa-apa. Malahane kepenak uripku. Truk. Piye iki apike? Wis ditataki. Oh, nek niat ya niat. Kowe ndek kepinginan ndek gayuhan aja mung kandhek ana ning karep ning kakakno tekad. Mergo tekad kuwi pokoke ngarep. Nek wis nekat, kowe dasare wis wani ngunek-unekke Bathara Guru kuwi nek cara aku wis sesuatu sing aneh lho, Gong. Ora ana wong sak jagat iki sing wani ngunek-unekke Bathara Guru jaba ing kowe. Ha ta? Saiki tandangi. Dewane akeh. Dewa ki akeh banget. Bathara Indra, Bathara Dana, Bathara Kasina, ora. Kuwi Warkop. Bathara Warkop beda. Bathara Indra, Bathara Brahma. Bathara Brahma iki Bathara Dewaning Geni. Wah iya, oke ra masalah. Kudu tok simpen sik carane piye ngalahke Bathara Indra iki piye. Glut. Heeh. Bathara Brahma Dewaning Geni, maju kudu telesik awake. Ha iya. Ana ngetokke geni ora bakal temomo. Bathara Bayu. Weh, ana. Dewaning apa iki? Dewaning angin. Sebelah angin kontal kuwi kudu piye carane menanggulangi supaya aja nganti kalah karo dewa-dewa kuwi. Menyang aku ning ngurimu. Kowe aja negake aku ya, Mas. Ora, wis aja kuwatir. Apa sing tak gayuh kelakon kowe ya mesti bakal ngrasake penak. Aku ngempek kamukten le. Oke. Lara wong loro mati kowe dhewe ya Gus iki. Omonganmu ki sok ora penak. Lara wong loro mati wong loro. Siap. Pethoke dewa-dewa. Ora gelem mundur gawe kisruh, ora meneke dewa Daru Jaya.